Lah. Jojo. Gak kuat nang. Ngono njaluk lo warang. Lah ya ngono njaluk larang. Mau ora kuat e. Batu ku lapo iki wong loro iki, Mas. Lah perkara loro. Lah siji ngono digangkane ya gak kuat ta. Iya. Woi, gonceng ya aneh-aneh arek iki. Tapi wedi dhewe salone. Oh ya. Itu mulai sakrak. Mulai sakrak. Ini lanangan iki saya tak gowo. Tepak yang ngono ya. Kawan kadang tok. Jos ya. Nah. Lah kok no teles kok. Lho, kenaan iki lho. Kok ngarit dah, Kak? Kurung. Kurung. Kok ngarit. Keluyuran ndelok wedhus. Lho babone kayak gede-gede yo. Lho, delok lho, lho. Wah, kan wedhus yo. Endi? Sono. Padha aja mbek kondekne. Kita sak emang undang ya regane. Ya rada merek iki. Iya ta lho. Sondol. Kontole loro ta? Pitung. Kontole pitu. Gonceng ae. Ya padha karo ngono aku sing tak dol. 100 belas. Jange ngono kuwi. Sungune lho, gak mau jam jange lho. Bang, kula Pak Suroto medhise mau metu takon Tak dang-dangi kok. Medang mangan opo iki? Iku wedok ta yo? Lah mau tuku pisan wedoke. Gak. Iku wedok. Wah, kayak Mbak wedhusmu, Mbak. Lho. Iki lanang iki gede iki. Iki lanang iki. Heeh. Iki dol iki ampuh regane iki. Yo ku apik iki, Jon. Kuping keliwir weh. Kliwir. Srit ngono ae. Iki lho kode. Hah? Lho. Ngonten kok. Ngonten lho. Ngonten delok ngutene Pak Belantik iki. Ganti rembes. Nonton Belantik. Tapi satu negara pae kemenek kan golek angel. Golek lanang siji angel. Petot iki guru petot. Wis kena petot iki. Wis. Sakmono kuwi gombole ngenamu kono lho wis. Ampuh. Lho iku yo kandang iki. Kandang sih lho. Lho. Beh ampuh ini rek. Iki kate kandangnya dirot iki. Kandangnya. Sapine Pak Yono kok. Pak Yono. Pak Yono. Pak Yono wedhus tok nggo Pak Yono. Kene nggone wedhus tok lur. Iya. Ngono kok. Bah. Tapi riyo besar winginane oleh duit 20 juta lur. Lho kene iki. Iki yo. Lho. Lanang tok. Bah. Sing gowo ya aku ngedolne. Sampean yo. Lah yo. Ngedolne aku.
Tapi besaran larang iki wis mulai mudhun neh. Iki mulai mudhun. Remuk Tapi regane. sing larang saiki lanang cilik-cilik bolo. Iya lek apik. Nek elek ya biasa. Jenis sikile sepatu. Karo majer. Lho wis ngene wong. Heeh. Takon belanja sapi nang pasar mana itu. Gak kuat. Gak kuat. Waduh tak kan. Oh, iki warok-warok tok. Gimana situk ta iki? Gitu. Gede jane yo. Boleh coba iki. Iki Jawa kanu iki. Oh jenenge Jawa apa ya? PE bro. Iya. Indukan ngene iki ya. Indukan gede-gede. Aku yang mari ngarep pasar semua. Oh, itu kandang nih. Pak yo, paling gue gini yo. Pak enak aja nih. Hah? Itu sapi yo gunung. Iki ya diret nih gunung ya. Tadi tak nih gunung. Bola balik tak incang berata mah. Ya iki lho sing duwe sapi akeh. Lah yo. Akeh ya iki nyonyae kuwi. Nyanya kau terkom. Ya kok jar kompres. Tapi marin trimo 1 juta ngono. Lah yo. Mas, ada sasaran. Tak juta ya di sitok. Wong ngerembes gak apa-apa lho, sing penting nyekel dhuwit 1 juta. Lah yo. Ngono lho. 1 juta ya. Iku lanangan piro ae 1 juta yo akeh. Gede bolo. Lah yo. Jemo ketone nemen-nemen bolo. Kok dengklang? Iki lanangan tepak iki kan. Sungune marang mungker iki. Kita sungune gak mung kerja jar. Tapi ya ketok lho ya. Gak ketara yo lek jero yo. Wis metu sak mene gedene. Iya sih maksudnya kamu ya betul lah. Iki ora oleh 2.500 iki. Ora oleh lek iki. Gambar ya. Ampuh gambarnya. Kutuk ya? Yo. Iki lho Lur. Wis. Digawe pemacak ya hebat iki lho. Ampuh iki. Lho, kupinge. Kupinge ya wis lho. Mengkeret. Iku mang koyo iki ya, Jos. Enggak mene. Ono besar lho nang ngedusi lagi sampo. Iki. Bye. Kowe kok. Ya iya wong Ya ane disusu sapi, mbok ngene iki mboke ngalah. iki. Bahaman-aman didol ini kira mendoro ya, gak layak kok kutuk. Susu sapi ya. Loh, kutuk Wong niku sarung mlayu nang latar ra ditutne. Jarang-jarang ya wedhus ngono. Kita leni ini. Piye? Ayo piye diangkat ya. Kok ngerti kancane yo? Pak, ambumu paling wis ngono kuwi. Tambune kaya wedhus. Dadi malah Besar iki dolenane wedhus tok lho. lah ya dadi malah kanu. Cara ngono dhek apal. Apal karo ambune. Sukro Net Channel.